Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Selalu kita ingat rutin tiap saat menjemput hidayah, merguk ilmu yang manfaat, silaturahim keluarga dan sahabat, tambah ilmu dan rezeki semakin berkat. Semoga Allah selalu mencurahkan rahmat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Edisi Safari kita keliling ngaji Masjid Nur Mudrika, bergilir ke Musalla Al-Fatah, Masjid Mukimuddin, juga Zikrul Mukarrabin, Masjid Nurul Iman, tempatnya rungkut harapan membawa misi dakwah, insya Allah istiqomah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hidup di dunia hanya sementara, rayuannya bikin manusia lalai dan lupa, menumpuk harta dengan segala cara, subhat haram semua disikat, yang penting kaya. Saat ajal tiba tinggal penyesalan tiada tara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Manfaatkan waktu, janganlah termangu, nasib baik harus diburu karena umur terus berlalu. Mantapkan tekad untuk jauhi maksiat, lurus akan niat untuk bertahan dalam taat. Di dunia bermartabat, bahagia di akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi. وصحبه وسلم. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Bil ikhtisar, langsung ngaji pelajarannya, pembelajaran kajian kitab Al-Hikam. Sekarang masuk materi kajian nomor 115. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala muallif Asy-Syaikh Al-Imam Ahmad Tajuddin Ibnu Athaillah radhiyallahu anhu. Anta ila khilmihi idza ata'tahu ahwaju minka ila khilmihi idza asaitahu. Pembelajaran kajian kitab tasawuf kitab hikam pagi ini akan membahas tentang manusia itu selalu membutuhkan bantuan Allah. Kehadiran campur tangan Allah di dalam yaitu kegiatan manusia itu sebuah keniscayaan dan bagian dari akidah agama Islam. Jadi manusia itu tidak bisa mandiri. Kalau ada orang pernah punya satu gambaran ucapan, "Alhamdulillah anakku saiki kabeh wis rumah tangga, uripe wis iso man." Ngoten niku bener ta salah? Bener ta salah? Nek ana wong ngomong, "Alhamdulillah bebanku saiki wis enteng, anakku wis padha rumah tangga kabeh, wis iso urip." Ngeten iki bener ta salah? Rupane jawabe ragu rupane. Adakah di dunia itu manusia mampu hidup mandiri, memenuhi kebutuhannya secara sendiri? Segala urusan hidupnya yaitu diatur-atur sendiri. Kalaupun ia kena bencana, kena musibah, dirasakan sendiri. Kinten-kinten enten tah menungso potongan model ngeten iki? Nah, mumpung niki ngaji hikam, ada dua keniscayaan di dalam kehidupan yang satu di mata manusia sepertinya itu adalah mulia, tetapi di hadapan Allah tidak pasti mulia. Sebaliknya, ada seperti dalam pandangan manusia itu dianggap hina, tetapi ternyata di dalam ilmunya Allah ternilai yaitu orang ini mulia. Nah, wis ngaji hikam ojo gampang-gampang dadi wong katutan. Grudak grutu. Ngalor situ ngalor kabeh. Ngidul situ wong urip model potongan ngeten iki mboten gadah pendirian. Sehingga ia gampang diombang-ambingkan. Pada saatnya ia sendiri tidak tahu kemana yang harus aku jalani. Nah, niki enten pembelajaran kajian tasawuf pada pasal atau nomor 115 itu berisi tentang hadirnya Allah di dalam memenuhi yaitu kebutuhan hidup makhluk itu ditampakkan dalam dua model. Saya baca ulang supaya panjenengan paham tentang masalah yang disebut kalamul hikmah ini. Anta ila hilmihi idza ata'tahu akhwaju minka ila hilmihi idza asaitahu. Kebutuhanmu akan kelembutan Allah di saat engkau taat kepadanya itu jauh lebih besar daripada kebutuhanmu akan kelembutannya di saat engkau bermaksiat. Pokoknya nek wis tau melok ngaji Hikam itu harus berani merubah kebiasaan. Dalam bahasa lain, berani merubah mindset. Umumnya wong ku ngene, sampean gak harus seperti ngunu karena hidup ini punya pedoman sendiri. Dalam konteks masalah ngaji tasawuf niki dikatakan, kebutuhanmu, hai salik, orang yang sedang meniti jalan menuju ridhonya Allah. Kabeh sing neng Masjid Muqimuddin iki disebut salikin, orang yang sedang meniti jalan mencapai, mencari ridhonya Allah. Ikut jamaah subuh, ikut ngaji ngeten iki golek ridhane Allah. Nah, dikatakan kebutuhanmu akan kelembutannya Allah di saat engkau itu taat kepada Allah itu jauh lebih besar dibanding kebutuhanmu akan kelembutannya Allah di saat engkau yaitu khilaf dan bermaksiat kepada Allah. Sampai kalimat ini sampean belum paham. Disinilah butuh Syarhul Hikam. Hikam ini diberi syarah oleh para ulama untuk bisa dipahami. Wong niku kadangkala nek wis dadi wong rumangsa taat beragama, nurut kali ajaran syariat agama, itu perasaannya yang melakukan, kalau tidak hati-hati itu bisa muncul beberapa sifat-sifat yang tercela. Di antaranya ia merasa lebih baik daripada yang lain. Ada ndak begini? Ono wong, nuwun sewu, saya ngaji ini memberi contoh supaya gampang dipahami. Dulu ndak pernah sholat jamaah nang masjid. Barang wis pensiun, wis gak tugas kerja dinas, ya waktu rajin melok sholat jamaah di masjid atau di mana saja. Pertanyaannya, orang demikian baik apa jelek? Sampean jawab, mikiro. Si mikir jika aku tok. Ono wong gak tau jamaah, barang wis pensiun teko kerja, rajin jamaah. Wong ngeten iki apik ta elek? Apik. Apik. Bahasa sekarang namanya ia mampu hijrah. Hijrah itu artinya pindah. Sing biyen gak tau jamaah, saiki. Sing biyen gak tau melok pengajian-pengajian kados ngeten, saiki aktif. Apik nggih? Melambangkan daripada hamba Allah yang taat kepada Allah. Tetapi di Hikam itu diterangkan kebutuhanmu akan kelembutannya Allah. Allah itu punya sifat lembut. Maka enten asma Allah namanya Ya Latif. Wahai Tuhan yang maha lembut. Ultuf bina. Lembutkanlah hati kami. Nuwun sewu, kula nate kok emut tasik nem-neman senian niku, nate silaturahim dhateng setunggal kiai wonten Pasuruan. Kebarengan pas enten tamu kepada seorang kiai kali kula niku, sang kiai niku ditamoni mboten padha. Kula menamu, bertamu, tujuannya mengundang pengajian di Surabaya. Tapi tamu sebelah yang datang bersamaan kula niku mboten ngundang ngaji. Ia minta barokah donga. Wajar ngidek kiai ku njaluk barokah donga. Niku apik. Cuma kadang kala gak apike moro nang kiai sekedar butuh barokah. Dadi nek wis gak butuh ya apa? Nek wis gak butuh ya iki potongane wong. Akeh tiyang niku ida ambek ulama ketika kepepet. Ayo nang omahe ustad. Awak iki kok oleh sak minggu kok sumpek ae. Jadi ustad adalah penampungan orang sumpek. Enten mboten ngene iki? Nah, tapi dudu wong sakral. Nuwun sewu, niku termasuk perilaku tidak bagus. Silaturahmi bukan dilandasi mengamalkan ajaran agama, tetapi karena ada kebutuhan yang kepepet. Menawi saged iku tiyang niku nggih senang ya silaturahim, gak senang niku jenenge istiqomah. Akhirnya tiyang ngomong, "Kula kepireng, Gus, kula niki nyambut gawe kok abote. Nyuwun barokah donga, Gus, supados nyambut damel kula niki gampang lancar." Terus kiai ini ngomong, "Ya nyambut gawe sing temen. Lah ndungane ya sing temen." "Nggih, kula panjenengan paringi amalan." Amalan iku mesti wirid utawa donga. Dadak kiai niku ngono, wis maca iki lho. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Niki nyebut Asmaul ping pinten, Gus? 129. Mari sabar, mari sembayang. Wis atimu sandarno nang Gusti Allah. Niki kitab Hikam, sandarno. Terus kula mulai tak renungno ndok mobil niku. Oh, Ya Latif, Ya Latif, wahai zat yang maha lembut. Iku termasuk kenek digawe ngundang rezeki. Kenek digawe yaiku tawajuh nang Gusti Allah, minta hajatnya dituruti. Lah ning gone Hikam niki enten kalimat anta ila hilmi idza ata'tahu ahwaju minka ila hilmihi idza asaitahu. Kebutuhanmu, hai manusia, akan kelembutannya Allah di saat engkau itu taat kepada Allah jauh lebih besar daripada kebutuhanmu akan kelembutannya di saat engkau khilaf dan berbuat maksiat. Maksudnya napa niki? Wong niku nek tau khilaf terus salah terus rumangsa duwe dosa. Tiyang ngeten iki tidak memiliki kebanggaan apa-apa. Yang ada adalah rasa kesedihan. Tapi nek enten tiyang niku, nuwun sewu, merasa iso ngelakoni kebagusan dibanding yang lain, ia merasa di atasnya. Niki kesusupan virus. Saiki lak rame-rame ini ngomong virus, kemasukan virus yang namanya yaitu ibadah. Apa itu disebut dengan ujub? Ujub niku merasa dirinya lebih daripada orang lain. Niki penyakit lho niki. Kalimat ketemu, "Alhamdulillah, tinimbang tonggoku sik apik aku." Enten ngeten niki? Enten? Alhamdulillah, alhamdulillah enggak salah. Tapi kok mburi ini kok malah banggakno awake dhewe. Karena niku enten riwayat salah satu cerita hikmah. Cerita hikmah niku bisa jadi gak ono di ono-ono supaya kena digawe cun. Saiki kula tak ngomong nggih. Kula nanti mau setunggali kisah-kisah berhikmah. Ono ahli ibadah senengane salat jamaah. Awas, ngrungokno ngaji subuh niki kudu melek lho. Iki adik setengah turu bahaya nih. Mosok yamini sik ngan. Soalnya ngaji nambah senden niku tambah cepet ngantuk tambah. Sampeyan tetep sendeno, tapi ojo ngantuk. Ahli ibadah merasa dia ini lebih dari yang lain. Loh, ngomong kula niki gak masuk wilayah ghibah nek gak nyebut jeneng. Mbuh iku wong kosagra, mbuh wong medhokan, mbuh wong rungkut, mbuh wong panduka, wong iki rumangsa ahli ibadah. Nang Gusti Allah dites. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wong ojo gampang-gampang ngaku-ngaku dadi wong apik nek durung lulus ujian. Lah, ya napa carane Allah ngetes? Ahli ibadah niki, nek bahasa ngaji namanya abidun, wong sing ahli ibadah niki ditampilno soal yang bersifat yaitu kontradiktif. Waktu budal nang masjid, dadak ndok tengah dalan ketemu anak nakal, bahasa saya anak nakal lah, yaitu pramu nikmat. Apa itu? PSK. Ono PSK, ono PKS, iku gak padha lho ya. Lah, akhirnya napa? Anak nakal ini hatinya itu berbunga-bunga. Alhamdulillah, aku ketemu ustad. Sing P apa mang? Aku hati-hati keliru PKS itu. PSK niku seneng ketemu ustad dengan harapan dia ini berlumuran dosa dientas oleh ustadz itu menjadi orang yang tidak berlumuran dosa. Sang PSK niki atine apik apa elek? Ya, alhamdulillah aku dipedhono Allah ambek ustadz iku, ambek Pak Kiai itu. Muga-muga aku iki iso dientas. Muga-muga kiai ustadz itu gelem ngentas aku dari lembah hitam ini. Harapannya anak nakal ini sae apa mboten? Sae. Sekarang pertanyaan kedua, ustadz didatangi, diparani, dijajari, arek nakal iku hatinya mulai muncul, terasa risih. Apa risih? Kono aja ide-ide aku. Kon iki arek nakal. Aku iki wong ahli. Niki hikam niki. Monggo jenengan, atine ustad niki ambek atine arek nakal iku apik endi? Awas lho sing ngantuk, awas lho. Apik sing arek nakal, Ustad. Ah, sampe nyimpulno. Nek ngono urip gak perlu niru ustad. Niru. Lah ya iki nek ngajine ngantuk yang ini iki. Niki keliru nih. Akhirnya apa yang terjadi? Ustadz ini oleh Allah diberi namanya Fadl. Fadl ini lah muni karomah kedukuran. Budal nang masjid niku diaupi mendung. Kok gak panas, gak udan. Terasa sejuk nikmat. Gara-gara atine rumangsa bangga dadi wong taat nang Allah, niku jenenge ujub. Ujub niku bahan pokok dasarnya sombong. Sombong niku jubahe Gusti Allah. Sering kula nek ngaji tak terangno. Sapa sombong nyolong yaiku jubahe Pangeran. Artinya sifatnya Allah dicuri. Makanya hati-hati jadi wong sombong nih. Lah, sombong niku enten levele. Pada level namanya lower class, sombong krana donya. Wong ku nek sugih, asale melarat terus sugih, lali melarate, biasae waktu sugih nyar-nyaran ngoten niku rada kemelinti. Lho, enten tiyang niku sugih nyar-nyaran ambek sugih wis lawas, niku mentale beda. Ambil sewu nek contoh wakeh ngoten niki. Sombong kedua, levelnya orang berilmu. Nggak ngaji ki sama mlebu mrene niki. Wis tau melok ngaji hikam oleh pasal 115. Kon gak tau ngaji blas. Sik lumayan aku timbang enten ngaten niki. Niki sombong level 2, middle class. Enten mana sih nomor 3? Sombong krana rumangsa ibadahe luwe apik timbang wong liya. Penyakit niki. Merasa nek ngaji suarane luwe apik. Nek maca Quran tinimbang liyane si apik awake. Ngeten-ngeten iki yang masuk wilayah ibadah ngeten. Niki namanya sombong pada tingkat puncak. Lah, barang telu niki cara ngelingno gak padha. Nek sombong ketemu wong banggakno donya niku gampang. Nek donyane wis entek, gak iso sombong. Makanya enten tiyang niku kok cerita, "Aku biyen niku ngene, ngene," sampe rungokno ae, sampe rungokno ae. Biyen. Lah, saiki apa? Omahku biyen ku lima, lah saiki tak dol kabeh. Makanya sombong pada tingkat donya niku tambanane gampang. Donyane nek Allah dicabut, sombongnya hilang. Paling tidak cuma seneng iso cerita-cerita tok. Lah, cerita iku hak untuk dirungokno, hak untuk gak dirungokno. Nomor loro, sombong level ilmu. Niki ya cara ngobatane ya sik gampang. Nek ketemu wong sing ilmune luwih dukur, gak iso sombong. Makane wong kei mik kongkon ngomong kaya kula ngeten iki bukan berarti lebih pandai daripada yang mendengarkan. Cuma kesempatan amanat diberikan kepada kula. Makanya ojo mentang-mentang rumangsa isok nuturi wong. Ternyata bisa jadi kesempatan diberikan amanat ini tidak menjadi ukuran kebaikan orang itu. Dalam konteks dakwah kita cuma ajak-ajak kebaikan. Apakah orang itu mau ikut baik atau tidak? Ini wilayahnya Allah, yaitu hidayah. Ana tiyang niku ditutunon ana ngaji nek masjid, melok subuh timbang nganggur. Iya, aku ngerti kok, ket biyen kok gak tau melok. Ya semene-mene ae. Ngeten iki yo gak kena dipaksa, pancene durung oleh. Tapi kena dikeistimewaan. Tapi terus tak mire sing ngajine rutin engko oleh hadiah. Hadiah apa? Pokoke istiqomah oleh hadiah umah. Kira-kira wonge tertarik mboten? Tertarik mboten? Lho, gak tau melok ngaji, saiki kok aktif, hidup-hidup. Ngeten niki ibadah tingkat anak kanak-kanak. Senengane dikei hadiah. Kalau kamu pandai, nanti oleh mama diberi. Model ngeten-ngeten iki dalam ngaji tasawuf ini sudah mulai disoroti. Dilungkan ini kurang pirang dina niki, insyaallah lho ngene iki. Senin malam Selasa sampun terawih. Kita akan masuk bulan. Makanya dan donga niku, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa Sa'bana wa ballighna Ramadana wa ballighna." Donga niki mboten namung diwaca lho, pembuktiannya nyata lho ini. Ya Allah, berkailah kami di bulan Rajab, barokailah kami di bulan Sa'ban. Ini kita sih Sa'ban ini akhir ini. Wa ballighna Ramadana, dan sampaikanlah kami untuk ketemu bulan, berarti umurnya Allah dibarokai. Apakah wong ku nek urip tau rasane ndok Rejeb, ndok ngene Sa'ban, mesti ketemu bulan Ramadan? Tidak mesti. Kula nggak ada kejadian nyata, setiap tahun itu sering keluarga kula itu menjadi yaitu ayat-ayat hikmah. Jadi dalam minggu ini keluarga besar saya ini meninggal dunia dua. Satu adiknya abah saya, kedua yaitu saudara misanan saya. Ada kapan nanti kepanggil kula, nek manggil kula iku Dik Ful, Dik Saiful. "Dik Ful, aku dungakno ya. Muga-muga tahun iki sik iso ketemu ulan." Ternyata gak ketemu, wong wis dipendem ya. Wis mati. Makanya jenengan nek pas bulan akhir Sa'ban iki, muga-muga awake kena Allah dipethukno ulan. Lah, engko nek ora Ramadan ku enten kegiatan ngaji-ngaji atau ceramah yang berisi selalu sifatnya stimulasi dan motivasi. Nek maca hadis, ditolekno hadis sing nyenengno, barang siapa yang puasa Ramadan dengan dasar iman dan maka dosa-dosanya yang lalu telah hadis niki diwaca setiap. Lah, wonge lho wis ngerti ket biyen, aku wis paham ngono. Sik dikeki ngono ae. Niki jenenge sekolah besok munggah. Makanya kudu belajar bagaimana ibadah kita itu dari yaitu landasan taat menjadi landasan cinta. Ingat, ciri ibadah sehat itu tiga. Taat, cinta, pasrah. TCP. Taat, cinta. Lah, Hikam niku masuk termasuk wilayah pasrah. Jarene wong Jawa, urip nek kepingin ati ayem kudu atine sumeleh. Dalam bahasa ngaji Hikam namanya iktimad. Yaitu hati selalu bersandar kepada Allah. Lah, ndok kene niki wau enten hikmah wau, contoh. Sang ustadz yang baik itu oleh Allah dicabut rahmatnya. Menjadi kepanasan. Dadak anak nakal itu hatinya niku merasa berdosa, ia telah khilaf kepada Allah, lalu ia kepingin keluar dari lembah hitam itu, butuh yang bisa ngentas, butuh yang membimbing. Harapannya ketemu ustadz, ustadz itu mau untuk membimbing. Ternyata ustadznya merasa risih karena ia merasa suci didekati oleh pendosa. Makanya wonten salah setunggali kitab syarat doa. Kalau nggak ada niku sarannya doanya Nabiullah Khadir. Niku enten omong-omongan dialog antara Allah dengan Nabi Dawud. Yok nopo niku, kula nek maos niku kula sok gemeter. Rasa ndredeg. Nabi Dawud niku diberi banyak kelebihan, namanya mujizat. Salah satunya bisa yaitu melemahkan atau bisa nopo bahasanya Jawanya itu, barang keras menjadi lembek. Contohnya, Nabi Dawud iku iso melembekkan namanya besi sehingga ia membuat baju besi cukup besi niku dilembekkan, iku mukjizat ngeten niki. Lah, bagaimana sejarah ceritanya Nabi Dawud niku diperintah Allah ngeten. Niki saya kutip dalam salah satu yaitu buku, sampai nek kepengin membuktikan omongan kula, sampean tuku buku. Bukunya covernya judulnya "Menyerap Energi Ketuhanan". Niku syarahnya doa Kumail dan itu isinya adalah yaitu nasihat-nasihat doa kepasrahan. Nah, konon dikisahkan Allah pernah dialog dengan Nabi Daud. Kalimatnya berbunyi. Nah, niki sampai eling-eling iki. Apa katanya Allah? "Wahai Daud, sampaikanlah kabar gembira kepada pelaku dosa." Sampai rungokno nih. Sampaikanlah kabar gembira kepada sang pendosa. Wong sing uripe rumangsa akeh dosane, kekono kabar seneng. Dan berikanlah peringatan kepada para pelaku yaitu kesolehan di dalam ibadah. Kalimat ngenten niki kontradiktif. Wong duwe dosa dikongkon ngekeki kabar gembira, wong sing ahli taat ibadah disuruh memberi peringatan. Nabi Daud manusia diangkat menjadi nabi, ia masih butuh dijelaskan. Ya Allah, apa yang dimaksud? Kabarkanlah gembira kepada sang pendosa, berikan peringatan kepada orang yang ahli ibadah. Lah, Gusti Allah ini kan wallahu alimun khabir. Allah itu zat yang maha mengetahui atas segala perbuatan manusia, zahiran wa batinan. Akhirnya dijelaskan, sampaikanlah kabar gembira kepada para pelaku dosa. Kenapa? Karena aku menerima tobat mereka, dan peringatkanlah orang-orang yang soleh agar mereka tidak memiliki sifat yang disebut virusnya ibadah. Apa tadi itu? Ujub. Sum'ah, Ana tiyang awale apik, dadak banggakno amale. Dalam kitab Hikam, bersandar kepada amal itu tidak boleh. Ana tiyang niku kuat 4 jam maca Quran. Terus ngomong, "Aku iki nek maca Quran sak lungguhan khatam, sak lungguhan sak mene juz." Nek wis ngaji kitab Hikam, ngeten iki virus iki. Karena apa? Ia mencuri namanya keikhlasan di dalam ibadah, sehingga apa yang mestinya itu ditutupi justru ditampak-tampakkan. Kula niki sering kegoda, tapi kula hati-hati. "Ustaz, jenengan ku nek ngaji kathah tiyang sing cocok." Hati-hati kepreset, tapi iki kok. Disanjung manusia menjadi jatuh, dikecam manusia tidak menjadi jatuh. Makanya nek ana wong niku kok urip kok dikritik, dikomentari, di macam-macam niku, itu tandanya ia akan menjadi kuat dan tegak. Ketika orang itu bangga dengan sanjungan, dengan yang namanya yaitu apresiasi-apresiasi yang diberikan oleh manusia, ini awal dari sebuah kejatuhan dan kehancuran. Makanya ojo bangga-bangga ambek namanya yaitu sanjungan Makanya dulu ada istilah dai sejuta umat. Dadak kepreset berubah menjadi dai sejuta rupiah. Ngerti ngomong kula niki? Niki enten syarah kitab diterangno, Nabi Dawud kaget. Kenapa ya Allah, sang pendosa kok diberi kabar gembira, sementara orang soleh ahli ibadah kok diberi peringatan? Karena orang atau makhlukku atau hambaku ketika ia merasa berdosa, dia ini tidak merasa punya kebanggaan apa-apa. Yang ada cuma malu, takut. Di luar pengetahuan manusia, kadang dia sendirian nangis. Makanya enten buku niki, nuwun sewu, sebuah prosa, sebuah narasi sastra. Sama tuku cover judul Master Jack. Ini yang menceritakan adalah Gusmi. Niku enten kisah wonten Jakarta. Konon diterangkan dalam buku Master Jack niku, di zaman presiden gubernurnya Ali Sadikin itu ada sesuatu hal yang kontroversial. Apa yang terjadi? Waktu tata kota Jakarta, ibaratnya tata kota nggih kados, nuwun sewu, Surabaya ditoto di mana Medokan sak Pengetan sampai hutan sampai segoro iki bakal menjadi Surabaya baru. Lalu kita, lah iya, biyen iku ndok Medokan sepi, saiki dadi, nah, tata kota. Di saat menata kota metropolitan namanya Jakarta, itu ada area daerah di tepi Sungai Ciliwung. Lah, neng kono niku bulldozer waktu mau meratakan tanah untuk dipakai jalan, itu setiap mendekati yang namanya tempat itu mesti mesinnya mati. Diundangno ahli teknik tetep gak iso. Tapi kalau tidak mendekati ke situ, itu hidup lagi. Ini sama dengan terjadi di pabrik gula Candi. Peristiwa di zaman Belanda, yaitu wis iki ceritane do tambah mana nih. Hal-hal ngeten iki sampean kudu ero. Allah akan memilih hambanya yang dikehendaki oleh Allah. Dadak yok nopo ceritane? Akhirnya pemimpin proyek ini pernah mondok. Barang nek wis gak masuk akal gak usah diakal. Bukan wilayahnya. Dewe balik nang ngene gurune. "Ustaz, Yai, nyambut damel kula kok enten hambatan ngeten ngeten ngeten. Bulldozer tempat ngratakno tanah niku nek mendekati panggonan sing daerah sing kula sebut di hamparan lerengnya, atau nek wong kene ngarani andile kali niku, kok mesti mati mesinnya." Akhirnya sang guru istikharah. "Ya Allah, ada isyarat apa?" Ternyata di situ ada kuburan. Tapi gak terawat sehingga hilang jejak, gak ada nias lisannya. Mek sitok tok kuburan ijen. Iku kuburan sapa iku? Akhirnya ya napa? Dibongkar, ana mayit sik wutuh. Ulese jeneng kain kafane wutuh, awake wutuh, wong wedok. Lagi jenenge pimpinan proyek tahu ngaji. Ya gak sekedar ya ini ketemu mayat, ini pasti mayat spesial ini. Apa yang terjadi? Ini kita menang dulu kalau ngomong ini. Pembuktiannya sampai nek kepingin ero tuku buku judulnya Mr. Jack. Niku akan ada cerita kejadiannya bukan di orang, di Indonesia sendiri. Akhirnya apa? Ternyata arek niku arek nakal. WTS mati. Karena gak oleh dikubur neng gone kampung, ndok gone pemakaman umum, ia dimakamkan di yaitu gampingnya sungai. Anggap aja dianggap yaitu sang pendosa, ia hina di tengah masyarakat. Tetapi kan ya, namanya tadi malam saya ceramah di salah satu masjid, menungso kudu duwe namanya amal simpanan yang orang lain ndak tak cukup, hanya Allah saja yang tahu. Nuwun sewu, arek nakal niki dia ini setiap mau menjalani kegiatan namanya diboking orang-orang yang nakal, maksudnya yaitu bahasa elek iku diboking ku apa sih? Napa diboking niku? Wis ngono lah nggih. Mesti arek iki nangis. "Ya Allah, kenapa saya kok masih berbuat ini? Padahal ini adalah larangan." Ngoten nangis. Sang pendosa iki, arek niki merasa iki salah, iki dosa, tapi kula kok boten saged mentas. Kok karena itu kalau kita ketemu anak nakal, jangan anaknya dulu dijang-jalakan. Bisa jadi anaknya terjebak dalam satu sistem. Makanya wong mlebu bui gak mesti salah, tapi sistemnya yang menjerat menjadi salah. Oh no, nyambut gawe ini bener, tetapi sistem yang harus dihadapi begini, mau tidak mau begini. Makanya sistem buatan manusia itu tidak menjamin sebuah kesenangan, kebahagiaan hidup. Kembalilah kepada aturan Allah. Apa itu namanya? Syariat. Wong ngaku wong Islam gak belajar isine Islam. Wong ngaku wong Islam gak belajar hukum Islam. Sing dipelajari sing teko njobone gak apa-apa, sekedar referensi, tetapi ketika menjadi yaitu pedoman hidup pasti bermasalah. Akhirnya arek niki wau yok nopo? Lah iya, wong arek PSK kok mati ini lo, awake gak iso hancur. Bumi tidak mau makan badannya. Kecuali cerita wong apal Quran, ahli ibadah. Ternyata sakit ditimbulaken arek nakal niki dicoba Allah ujian berat. Tetapi di hatinya masih ada Allah. Di hatinya masih ada Allah. Buktine waktu ngelakoni kelakuan salah niku eling, "Ya Allah, kenging napa kula kok tasih ngeten ae?" Ingin keluar tidak bisa. Sistemnya yang menjerat. Lha saiki lak diwalik, ngelakoni dosa malah bangga. Malah disoting. Kepet. Kula nek ngomong wis gak tak tutupi. Wong gak tahu ngaji tasawuf, ibadah diketok-ketokno wong. Makane kula imut kali Gus Baha. Gus Baha iku lucu. Nek jamaah gak tapek seneng nggone sop depan, dhewe malah kuwari, tapi gak kena ditiru lho iki. Padahal motivasi ini ana apa? Nek jamaah yaiku rebutono iso manggon sop. Soale sop depan iku fadilah ngene-ngene. Lho, ternyata wong nek wis ilmune diukur kaya Gus Baha ngene medsos niku, dheweke nek ibadah menghindari sorotan manusia. Kula jenengan kebalik, justru mencari sorotan. Ono. Ngono mau amal kok nyeluk wartawan. Mau sedekah kok perlu disoting. Lah niku, Ustaz, jenengan ceramah disoting niku duduk karepku kok. Paham kula niki? Tujuannya yo gak elek, supaya sing ngrungokno ngaji nek gak teko nang masjid iso mengikuti setelahnya. Lha apik to, tapi ngeten ya ono eleke. Elek apa? Wis gak perlu nang masjid, ngenteni rekamane ae. Ono gak kira-kira ati ngene iki? Tapi gak usah dimasalahno, alhamdulillah. Mas yo gak teko langsung sik gelem ngrungokno. Dadi ndak donya iku pancene sik ana kalimat tabran der. Ya apa areke, alhamdulillah belai. Lho, wis belai sik ana. Lho, selamat ya apa? Wong ini sik urip. Masih apa ndase pecah. Lho, ndak donya iku sik ana. Di dalam salah satu kejelekan masih ada kebaikan. Niki kisah cerita sing kula critakno sami. Akhirnya Nabi Daud dikei paham Allah. Wong ku nek merasa duwe dosa, gak punya kebanggaan apa-apa, sing ana cuma rasa takut. Kira-kira dosa kuwi disepuro Gusti Allah ta gak aku iki. Isine mek wedi, isin, getun. Siji kali niku diberikan peringatan kepada orang soleh yang ahli ibadah. Karena kalau tidak hati-hati ada virus yang ikut mengiringinya. Apa tadi itu? Merasa ujub, merasa lebih baik daripada yang lain, merasa lebih benar daripada. Makanya kula niku nek enten tiyang tanglet, "Ustaz, mohon pencerahan. Ini bagaimana?" Wis ngene, dadi ustaz, dadi kiai. Nek senengane nyalahno wong liya kabeh, sing bener masuk nih. Oh, iki sing sunnah kon bid'ah. Lalu ibadah dikapling-kapling, akhirat dikapling-kapling. Menindok swarga iku panggonanku, kon neng neraka. Suwe-suwe lah dadi pangeran iki. Lho, wong nek atine mboten bening dadi ngoten niku. Awale dheweke niku mbanggakno dirinya. Kedua, nyalahno wong liya. Suwe-suwe merasa gak ono sing luwe baik, gak ono sing luwe apik kecuali awake dhewe. Makanya dalam pasal 15 ini dikatakan oleh kitab Hikam, kemuliaan seseorang hamba itu ketika ia hatinya selalu bersandar kepada Tuhannya. Jatuhnya seorang hamba itu ketika ia melihat bangga dengan dirinya sendiri. Dan jenengan iku nek didokno wong ojo merasa senang. "Waduh, sampean iki apik engko kula tingali tinimbang mulya." "Eh, aja ngomong ngono. Iki engko nggarai aku kepreset. Elingno salahku, gak perlu kon banggakno, kon ndelok apikku. Sing kon ro kan aku ki apik, kon ro elekku." Niki tiyang bener niku. Lah, sing ngene tambah yo tak kandhani. Wong sak minake lho gak ono sing cocok, gak ono sing bener aku dhewe. Makane kon melok aku, aja melok wong liya. Iki wong apa ngeten iki? Nuwun. Dadi ustad iku nek hati-hati, ia merasa dirinya paling lebih baik daripada yang lain. Naudzubillah min dzalik. Kula biyen sadurunge ngaji tasawuf, kula iki enten sifat-sifat ngoten. Tak pikir-pikir, lah iya, di atas langit masih ada langit. Makanya tiyang niku nek ilmu niku dukur, semakin dukur semakin menyembunyikan dirinya. Enten pondok kula niku enten kalimat hikmah pengembaraan ilmu. Pada tingkat pemula merasa bangga diri. Wong nek ngajine nyar-nyaran, ilmune sik pas-pasan, apa yang diketahui itu dibangga-banggakan. Pada tingkat kedua, merasa rendah diri dan tidak merasa bangga diri. Tawaduk niki jenenge. Nek wis ngajine suwe, rumangsa kurangi tambah akeh, wis gak iso bangga, wis gak iso sombong. Pada tingkat puncak pengembaraan ini, ia merasa tidak memiliki apa-apa. Yang ada semuanya bukan haknya. Semuanya adalah titipan saja. Paham ngomong ini? Tiyang nek pintere. Apa lakune profesor, doktor, kiai, haji, macem-macem. Ia merasa tambah tidak memiliki apa-apa. Makanya wong pinter ketoke kalau ia membanggakan dirinya, maka menjadi yaitu rendah derajatnya. Tapi kalau ia itu merasa dirinya disandarkan kepada Allah, maka tinggilah derajatnya. Saged dipahami? Kan ini jenengan kami kula ngaji, podo ngaji ini, apa yang kita ketahui itu baru sekian yang sudah kita ketahui. Masih banyak yang belum. Kitab Hikam itu loh 250 pasal lebih. Niki sik oleh 115. Ngono wis rumangsa. Tani kula nek ati mboten ngaji ngoten wedi lali. Nomor loro, kedusan. Ketika saya kurang sehat, saya ndak bisa hadir, tak tempuhi dina niki. Timbang aku yaiku dirasani wong sak pesantren. Lho, ini loro, lah kok iso guyang-guyu? Lho, asline loro tapi guyu dipeksa. Niku maksudnya napa? Ketemu wong aja diketokno susahe. Nah, wong kula emut kok wong niku nek wis ngaji Hikam, nek lara gak oleh rumangsa beban, niku adalah hadiah titipan. Sebab nek donya niku enten patrom, pedoman, dalil namanya pasangan. Kula pun sering ngomong niki. Nek wong gelem diparani waras, ya kudu gelem diampiri lara. Nek ana wong ku bangga ditunggui seneng, ya kudu merasa ridho ditunggui susah. Duwe bojo kok apik tok, gak apik. Duwe bojo kok elek tok, ya gak apik. Sing apik apa? Ya ana apike, ana eleke. Apike kena dicontoh, eleke kena gawe pelajaran. Mudah-mudahan kula jenengan iki ngaji di tasawuf Hikam ngeten iki tambah tua merasa kekurangannya tambah ketok, tambah ketok, tambah ketok. Sehingga menjadi tidak ingin berhenti belajar, belajar terus dan terus belajar. Semoga Allah menolong kita. Al-Fatihah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khatam, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiq li amalan maqbula wa hab li rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khat. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا مقبولا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.